Iya. Maling-maling mampu maling. Oh, Pasangnya bukan seklungsum neplak ning kene. Tiwas ngali-maling ngali. hari Aduh, dikali. biar. Lah kabawa rasane ya ya nen. Sereng kang kardam bos puasa kimbulan kang urat tambi gedin babang sakti bapa dene pino Iwak makan yang pojokan ya kunku ngali-maling ngali. Nang selengat-selengut ambune kunku. Iya. Ya Perang. saking lah kabawa rasane sampean. Bawa rasa pengiringan buat tegati-gati langka. Ngali-maling tegati-gati langka. Yo neplak ning kene. Aduh biar. Kunku ngebataken ancok neplak. Ya ancok tekebataken ora nang ake Iya. runtah ya Kak. Ya kuliah membetik loro bari sepat. Betik loro karo sepat sijiku. Iya karena kocoran kakak cilik-cilik. Ya. Cilik-cilik sereng men. kang urat tambi gedin kang ngitinge gedin pemudaran kon stres Jadi kunku angkat jungjung anco sing awit esuk mung betik cepat. Aduh, Nang dikerjani kaya konon ya priwen yongennya ya kewajiban ora. Sela iya bener Kang Ardi. ya arep sapa maning sing ngerjakaken yo melas ndeleng kaya pandan sari kaya arwah ra ora arane wong tas lairaken tuli keluron jaraku ranggon jarang waras sereng pemuda ranggon stres gedin bapa dene pino gedin hari daging kocolanku kena kanggo tambah mulane kepatiwasa kita memangkat tuli jaluk dibaturi sira. Bener kuno Kang. Singarane daging iwak kocolan, daging iwak boncel ya bisa kena kanggo tambah wong keguguran utawa wong tas lairaken. Lah kuhan ya tuli arep sapa maning sing ngerjakaken ora. Ya iya. sereng ranggon jarang waras pemuda ranggon stres Tuli maning senajan kita ke panggungane kulagi akeh anu ora. Yang nggih. Kanjeng Sinuwun Sunan Kali arepan manggung jare dia. Iya. Ahline sira bisa nyuling. Ya Kita bisa gambang. yang nggih. Arepan kelangan tukang gampang, arepan tukang suling. Sing penting mah kita bisa nyelametaken nyawae wong. Bener kuno Kang. ngaturaken matur kesuwun ranggon jarang waras Mama Yanti Kang Edi Kang Nun. Kang Ardi senajan status sampeyan ki tukang gambang Iya. kula adi sampeyan sela tukang suling yongan gah minangka pimpinane ketuane ki kaya dene sesembahan Sunan Kalijaga ki minangka dalange ora Ya bukan kuku ki mangkat boleh ki. kanggo rupaat maksud. Iya pengendang ora kan. Oh iya kan tukang dinas. kendang ya. Iya, ya empuh kulaku ora ngrungu beja bahwasane Kang Ardi kula sela terus Kang Kuwu rupaat tukang kendangnya kon gulati iwak kocoelon utawa iwak boncel kuno Kang. Senda temen kan mangkat ya lo sing penting mah kita mah waras ora sing duwe penyakit aku. Ku konon Ari sira kembune ngendi gagak jalan. Usule akeh bokat sira. yah mulyake maning ya kader mangsa beda pira Kang
wong ngancuk karo wong jalak. Iya. Ya kader sampean ku oli betik loro sepat siji toli kincilininge jentik-jentik kader oli pira. Mana loro kocolane cilik-cilik kaya kader kanggo tambah ora. Ya Ya iya ya sing penting mah ku kanggo syarat utamanya kuwan. ya iya senajan kula dewek gah keprak-kepruk jalak kapung-kapung jalannya ku nyangkul di seberang kana kula ku udar-udar ngeluyur ngelangi meng seberang kana nguculi jalak ku Kang. Ya sira mahlin ya kader keteka bedal ya. Enda temen tak kang umat ya. Penerima aning. Di jerumat maning di keteng konon. Ya iya. Ya kayane pegel Kang tiwas jalane bloli iwake tekang umat dengkat dengkut kiteng ayo dong bijala ora kana sadina-dina. Iya. Ya wis kun mah priben sih dahulu ya kaya kene gampang dina maning jam yang maning. Koga Kang penasaran iku mono ku delengane tenggakane rupane keduwer maning keduwer. Ngono. Iya rada gede-gedean cak jajal ya Kang. Ya los bokat be oli sing gede. Kin mah aja ditarik kone sampeane melu gogoni. Oh, kita nang gebur konon. Ya iya bokat be oli boncelan atau kocolan sing gede-gede. Ya wis bruk ah. Kamber nok ayu pandan sariye garwane Ki Ageng Bungko sing meneng ning kula ki jagi waras Kang. Ya iya ya terutama. Ya wis ya Kang. Terutama yuk tetongga bareng-bareng cak jajal arep nawura koning kono ku. Rupane tenggakane rada keduwer maning keduwer. Iya ya pokan be. Kanggo tambah-tambah. Ya sira mau bisa. Oh. Awas ruwet. Boleh. Kegiatan ini sira biasa jalan ya, kita mah ya saking nang kegawa-gawa bae nyangkut bruk sakepragan mepokatan kinana loro ya oleh nang mepes mepokatan. Awas sarungnya kegawa manung siraku. Aduh. Anak bae pegawean ngarane kegiatan. Mestine dijalani kelawan telaten, sabar, leluruan kumpaning iwak sejeroning banyu. Ji, hari dasare merejekine sira. Ngurumpul Kang. Kaya cotom bae. Nawuraken jalan belum apa ora. Ih biasanya mah bunder toli ambak. Ya wis bukan dinakin merejekine mung semene ora. Jancang ayu kok digogoni Kang. Bokat bae anak Mau ngebuat keblebes ngendut kita mah. iya. Tampaknya diputer aja Kang. Awas. Bating Kang. Ya wis mulane gak wong rejeki kuwana ukurane ne dinakin oli semene. Kodina maning ya bokat oli. Laka gerinjal. Ya wis ae bokat ngarep-arep wong ning omah ya. Onon. Jadi ya wis kun nyageraken oleh sampean bel ngaco. Wis oli loro kaya cukup Sayu. kanggo dinakin mah. Oh gampang sukeke mangkat maning. Siraku jala ya. Biasane bangenan, biasane along, karikin ko si bating kanggo tambak. Bokatan kelangan Jemira ya. Bukan Bukan wong wadon repot di ngumpat. jubira yang kelangan. Bisa juga. Raya Jemira ya. Ya hasil senajan setih degah. Ya nok jubira. Lumayan.
paingan tan paingan kedung banteng ora aman ternyata perbuatan manusia sing gawe huru hara sing gawe porak-poranda kelawan anak putune isun sawer banteng manusia bener-bener orang duweni pri kemanusiaan bener-bener orang duweni perasaan ibaratnya cuma ke anjen hayang urip dewek baik kunambe tepang kunambe panggi sareng manis inutna saero pina kuhoya salira kagungan sana kasepte kabina-bina aduh kedung banteng barang sekin rasa sepi barang sekin rasa panas jeritan lan rintihan anak putu sing teraniaya kelawan ulah manusia ulah tangan jahil Mama guys rangkan kardang bos puasa king gula ke keding kan cisik keding sawer banteng rasa beli tega empungkan
Sawer banteng rasa ngejerit bahkan delengaken anak putu. Aja boros sing gede, sing cilik pada dijokoti kelawan manusia. Kurang ajar teman manusia. Sesambat kayak gerantang, aduh Gusti kula ampun. Kulane mending lamun masih jalan kene kelawan jala, lawan cara memancing. Tapi bakal wis nganggo musnah anak putune isun sawer banteng. Sareng pemuda rangkon stres keding, sareng rangkon jarang waras sing mirengan bulan ning Syamono. Sawer banteng rasa diterima. Sawer banteng bakal nganakaken perhitungan kelawan manusia. Siapa bae manusia sing pernah berbuat onar anane kedung banteng bakal tak tumpes habis kelawan isun sawer banteng. Mama Yanti kanggo warus sing paling ganteng Kang Nura tambiye keding jareng basane arep lanang arep wadon arep gede arep cilik bakal tak amuk lawan direne isun sawer banteng. Bonggan siapa gawe kawitan, bonggan siapa gawe lantaran, panggonan lan anak putu dioyak-oyak. Bonggan siapa gawe lantaran pasti bakal walesan, maka walesan. Justru ning lebagian isun bakal turba turun ke bawah, isun bakal merayap anane perdesaan deleng ciri-ciri manusia sing wis pada gawe kaniaya kelawan anak putune isun sawer banteng. Sareng bapak dene pinoe keding neneng rangkon jarang waras pemuda keding pemuda rangkon stres Kang Nura tambi kerasa panas batine sawer banteng, kerasa sangar batine isun sawer banteng, bisa adem adus kelawan banyu kembang warna pitu. Hitung-hitung kanggo ngormati Bapak Panitia. Iki nini pelet. Nini pelet. Spesial khusus kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok jinseng kanggo di calon kuwu
Taman Sari. Kanggo ayahe denok bundahe denok calon majikan. Kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duwe putu loro. Kanggo mamae Sopi, Mimi Elis, sedulur sing Cipedang Kanan. Kanggo kakak Empi sing duwe lagu Jagger. Dan adus banyu kembang warna pitu. Puasane sampai seminggu. Percuma langkah sing bisa bantu. Ati ketutup atau selir kaya watu. Kanggo nok Nana Angel anake Mayi wong Nagra. Kanggo Kang Raden Budi Prasetya wong Bulak Pare. Sering pisan sampeyan gawe larang. Sapa sayang? Mimi niken sing paling eman. Mimi niken sing duwe mie ayam. Mimi niken sing paling sayang. Mimi niken sing duwe mie ayam sayang. Mimi niken wong edan ranggon stres, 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 wong edan ranggon stres. Bunda Dede Wahid sing duwe ketoprak super leko. Ayah Tian, ayah Tian, ayah Tian sayang, ayah Tian maning, ayah Tian, ayah Tian, ayah Tian, ayah Tian, ayah Tian, ayah Tian terus. Sama wong ganteng, ayah Nija, ayah Nija, ayah Nija, ayah Nija, ayah Nija. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa kang atuh, bongkan sapa dukang atung sayang kang atung sing eman, dukang atung sing sayang, dukang atung kang atung paling eman. Mama ini kan Mimi ini kan bos mie ayam, bos mie ayam. Mimi ini kan sing duwe mie ayam. Bagian ganteng rupane, bagian sugih wong edan ranggon stres, bagian bagus ning segala galane bos mie ayam. Lamun deleng sing mencrang, ati gampang kegempang, ora sudi dikawin sampean. Bos mie ayam sering pisan edan eli gawe lara wong edan eli sayang. Main cinta Tun Ratu sayang, diomong jawab cuma baturan. Bukti nyatane teh Yanti ketemu gandengan tangan. Mimi kunci, bapak kunci, mama kunci, ibu kunci, mama kunci, ibu kunci terus, ibu kunci, mama kunci, ibu kunci, mama kunci, ibu kunci, mama kunci. Mimi Rahma, Mimi Rahma, Mimi Rahma, Mimi Rahma terus, Mimi Rahma sayang, wong
banyu kembang warna pitu mimi enak sayang puasane pos mie ayam sampai seminggu mimi entin sayang percuma ayah Rijal sing bisa bantu ayah Nijal ayah Nijal ayah Nijal ayah Nijal paling sayang Mijal ayah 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 Mijal kok priwek priwek ini Kang priwek wis ya kono ceritanya ora tutup ladalah dirine isun sawer banteng jareng basane nganti terlena dalam kesedihan sedih mikiri anak putu ulane semono sawer banteng sengaja bakal ngundang pasukane isun sawer banteng penghuni ananing kedung banteng wahai anak putu kedung banteng saliramu aja enak tumanena meneng ning sedasare kedung banteng budala sira metua ning daratan sira Gusti Ratu ngundang di ayo kumpul di ayo Gusti ya isun andung beluk bangsa ning aku apa sing bakal anak wungkunan apa Gusti wahai siluman kedung banteng